please jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Jangan lupa. Asyik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan, sugeng dalu. Kalian kawula kagem seni. Nyusadra rimba saking tlatah dusun Sajomerto Kidul, Sidomulyo Salaman Magelang. Wonten ing kawdangan dalu punika nderek regengaken swasana wonten ing acara SAD Salaman Kedai yang ketujuh. Kulo namung gedungo kanthi lantaran pentas kawula sak kadang sak mangke saking SAD ketujuh menika saged ngrembaka saged terus dugi SAD ingkang sak lajengipun. Kalajengaken saking pementasan kawula ambuk bilih kawula ngaturaken pasuga seni saking kathah seni satriya kathah kelawan saking arah punapa kemawon saestu kawula minangkani talang atur saking kathah seni satriya nyuwun agunging pangapunten sugeng amriksani ngantos paripurno. Salam budaya saking kula kadang seni Nyu Satria Rimba. Saking kula akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinambi cekson, selawat rumiyin kagem para seni budaya sedaya. Kanthi selawat punika mugi-mugi angsal syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan pikiran rasa
Selawat saking kadang sering saterimba minangka pambuka cek son wonten ing kaldangan dalu menika. Sampun Mas. Pripun? Sak lagu meneh. Oh. Sampun. Nggih. Pementasan saking kadang seni nyu saterimba sugeng ambreksani ngantos paripurna. Ah!
dumateng kang samya dados. Sandi badan kula wujud cemang malang malang sampun ngantos sampya jinglan pake muda masa ngeran. Iya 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 iya. Satria rimba saking sobarko tereng sake totolan udana koro sanyoto sake temung lunga sapa ngupatos pak ngupaji
Atiku tan sesumelan sedina aporono awak awak wajib tak terak kamu terus asawa umpama bayi ono pinggir jurang rinolan wangi atiku tan Kulon iki, wakatu kimriki. Ayo
Oh,
Jangan kau melihat aku, hey, minum karo lima.
Aja mlayu saka pangeranku. Ya, tambah tresno panjeneng ana. Iya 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 iya. Kalbuku. Wayangan kang rerindu ra ilang saka pikiran. Sugeng pepanggihan wonten ing sanes wekdal nuwun nuwun nuwun.